ben kentange tambah buket tambah pulen. Sadurunge dimasak ya tak gorengi dhisik kaya ngene iki lur. Kadang ya kur tak goreng setengah mateng juga lur, sing penting mambu minyak. Tapi digawe dina iki kentange tak goreng sampai mateng lur. Goreng kentange ya wis rampung, terus iki aku lanjut goreng ati PTE lur. Lek goreng ati PTE ben gak meledos-meledos tak dudui carane lur. Sebelum ati PTE sampean goreng, ati PTE sampean jojoi dhisik nganggo sendok garpu lur. Insyaallah lek wis dijojoi nganggo sendok garpu lek pas digoreng ora bakal mbleduk-mbleduk lur. Kok dadine kepenak lur, pas digoreng enak koyok ngene iki.